kayayaan di laka wing-wing. Iki ana gandul, Ruk. Laka gandul, laka majikan. Iki ana gandul. Dul. Nun. Ning endi? Ning gurine sira, Tek. Dul. Ning kene. Ya Allah, bocah ya. Ih, bocah kebeli katon apa? Iya. Dul. Nun. Ya Allah, bocah ya. Iya. Ndeleng gandul. Setan. Ya iki si sapa ketek? Sira gandul. Gandul kini Ruk. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dadi sira kembok sida mati. Oh. Setan ku marani kita innalillahi bocah. Dadi sira gandul. Ya gandul disaka sungguk yuyuk. Ya Allah gandul barang sakin kosi kuning. Wah. Dawa. Wah. Kentir ning dampia. Aduh. Toge kita setan. Bokat mah kita beka kaget mang saya tiru ku si Muji gandul. Ya Allah, samar gandul. Samar. Heeh. Oh. Samar nang apa sir? Nang ku sira sing mau ngulati sira ku sining di gandul. Iya jare. Erang arep perlu karo sira gandul. Perlu apa sih? Erang sira arep nyelang duit gandul. Nyelang duit. Ya nyeli duit 2 juta gandul. Ning Kang Rek ban Kang Rek. Ning Kang Rek wis dipai 5 juta. Iya. Kenang ya Yuntin. Ya Yuntin ki ngitungi duit tuh klekop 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 klekop. Iya. Cek jero kanggo sira je 2000. Aduh. Ya Yuntin ku. Iya. Ku sintoki duwe ku ngitungi duit tuh. 2000. Kenang ayuntin wis dipai 5 juta. Iya. Barang anu modalnya kurang. Sira kanggo modal apa sih? Yang digandul lagi ngebon gini gandul. Lagi ngebon, lagi ngebon. Ya Allah. Tuluk nyili 2 juta. Kebeneran, Ruk. Apa sih? Rabine gandul ki lagi ngutang-utang na duit tahun kian ki. Alhamdulillah, ya Allah, ya Rabbi. Dipai gandul. Los, lo. Alhamdulillah, ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah. Yakin dipai. Los, dipai. Nyili 2 juta gandul. Cukup 2 juta. 2 juta baik. Beli kurang beli. Wis ana sing ya yunting 5 juta. Iya. Tulung nyili 2 juta. Cuman ana sarate. Sarate apa gandul? Kira-kira jamaah seki makira ana gecekane, ana jaminane. Ya Allah, nyili 2 juta kudu kana jaminan, kudu kana gecekan. Ya iya, Ruk. Ya Yuntin ku ngupai duit ning reyang kula ka jaminan lah ka gecekan. Sejen, Ruk. Ya Yuntin karo rabine gandul mah karo taweng ku sejen aturane ku. Dadi rabine ireng mah kudu kana gecekane. Kira-kira ana gecekane. Sira beli percaya karo reyang. Ora gah. Ya wis rabinirane beluken meneh. Heeh. Nyili 2 juta. Iya. Los gecekana ka barang reyang ka. BPKB. Oh, beli duwe BPKB. Oh, kitir. Ora duwe kitir gandul. Ya kok ne rabine gandul kon geceki barang apa? Barang reyang. Aduh. Cek gecekan. Serok kon rai. Gecekan. Buka ketek. Nyili 2 juta. Ngecek aduh tuh gerai kun mah. Ijari bagian kon ngeceki barang. Boro-boro kon ngeceki barangnya sirah reo. Barangnya lelaki ini bedi selentik ibahe. Sirah mangel kon kon ngeceki, kon denger jaminan. Yang ngeceki soten duduk ngeceki barangnya sirah. Kitir ka BBKB. Duenya barang kin reang. Orang gak? Ngecekan. Harap nulung harap beli setan gerai kun. Ya Allah, berarti sirah kebeli percaya. Beli gak roh, batur mah tunggu batur nang dunya mah dewek-dewekan. Eh gandul reang ki gandul ngebon lagi usaha kini gandul. Sirana ngebon apa? Ya Allah, reang ki sira uripe ki lagi blenak bae usaha ki gandul. Usap siru. Ih, reang ki critane ngebon. Ngebon. Ngebon pare sira ki. Ngebon pare rong bau. Ya Allah, alhamdulillah gandul reang bakale sugih. Parene bagus-bagus. Duh, ya Allah. Kosi gede-gede. Iya. Oh, bakal dari yang sugi sing pare. Bener. Ya Allah, gandul pare wajah dipangan pahit kabe. Loh, aman. Dati pare patang mobil katak buang gandul. Kalasan singa bonedan, ya. Iya. Ayah. Iya, pare maru kabe ga pahit. Rulang ka pare manisku. Apa sih? Ya kabe ga pahit, Ruk. Pahit. Mulane gaenganan nandur pare kong garme aja nganggo orea.
Nganggo apa? Nganggo gula watu loh. Ya masa aku gula watu? Ya ipare mas seluruh Indonesia gak pahit karena tiro. Ya Allah, tiga sepatang mobil tok buang kabeh. Mau aku dinek nambah nih kakak rek siraku. Ya Allah, barang anu ku sirah gandul tas ngebun pare ki siro. Barang ke ngebun semangka. Ganti ngebun semangka. Ngebun semangka karo mamane Ayu. Iya. Mamane Ayu sering taklop. Telakop. Minta klop. Telakop. Goblok gini. Lalu goblok. Sira sing goblok, karena kita goblok. Lo kidulku. Iya telakop, mamane Ayu. Iya mamane Ayu. Lurah. Iya. Iya. Kang Lurah kah? Iya. Oh. Kang Lurah Marno. Iya. Ya kan kanake, are meneng ini telakop, Telaga Sari telakop. Iya. Nah. Barang ning taklop kudu. Telakop, telakop. Man-man taklop. Ning telakop ku gadul rangku gagah semangka. Iya. Limang bau. Buyo. Gagah semangka ngebos semangka limang bau. Limang bau. Ila kesetitik ke sirak yaru. Saking pengen sugie. Bener. Barang anu ku sirah gandul hari mamane Ayu marang ngebon semangka ku gede-gede bobot sing 10 kilo bobote ana sing 20 kilo ya Allah semangka iya hari semangka nere yang sekersem-kersem sekersem-kersem demi Allah maka semangka nere yang kayak ciplukan ya kun sirah inggar me karo apa harus sekersem-kersem ku padahal mari yang nyiram ke karo adem sari. Yuduh. Semangka nyiram karo adem sari. Iya. Ya Allah. Semangka sing abang tak pai bodreksin. Iya ya. Angger bae cilik-cilik dul. Kasing sak wite alum karo. Jage diinungi tolak angin roh. Tolak angin. Ya bukan masuk angin ora ketek. Ngaco si romo. Bocah. Oh si saking hebat pupuk adem sari. Usahane reyang bangkrut bae. Iya ya, Ro. Dadi supir, supir. Angger melarat. Ya Allah. Dadi tukang ojek. Iya, angger melarat. Subhanallah. Dadi dalang sandiwara, utang melulu. Duh. Kabran temennya Ro sira. Blesak badane reyang. Iya, encak sejene karo usaha sejene, Ro. Lagi bulan mau. Heeh. Reyang digandul saking wis pusinge. Iya. Kari sawah 100 bata sirake tekdul kanggo apa reyang pengen dadi gremo uduh dudu gremo ngingut lembuk uduh sirake yakin pernah dadi gremo wis stres reyang digandul iya wis stres wah ramah dadi gremo kini enak emak bener sawah 100 bata tekdul kini sirake beli guyonan taruh beli nah terus beli ben lu oli duit tegawe diskotik gawe diskotik iya anak buah reyang anak selawe biar oh ayu-ayu bocah ABG KB dua anggota selawe anak buah reyang selawe maka bocah wadone ayu-ayu ya Allah yakin kira harapan sugi kira harapan reyang sugi kan bener oh sawah 100 bata tekdol gawe diskotik bocah ningan pada wis kumpul kabeh bener diskotik dadi iya udane ngricek bae gandul beli mari-mari patang bulan ya udan bae ya Allah ya Allah lembuk pada meteng gandul selawe pada meteng kabeh selawe genang tamu boro-boro tamu kusi meteng genang sapa tek berkosa reyang orang kia gak gremok gremok edan bocah silah kemelas-melas ya bocah kimangannya priwe nasibnya kira pada meteng ki ya kuni kuda ketamu-tamu pada meteng kabe jadi ya saking gremoknya lumayanan ya tamu laka orang iya ya roh kadiri yang digandul ludes wis ora duwe apa-apa bangkrut maning sawah tekedol iya ya Allah garap adol apa maning rangki gandul ya roh mau kak anggota sirah keselawe kak didolipnya surah siji roh sirah emang ngaco wis rangki usaha kipriwe maning ini gandul nah mulane garo jare kawong kak wajib istiar iya iya dul kok beli tentangan karo agama anu nih masih rari yang kiki genang anu ki genang nang mama haji ki mama haji ki mama kuwu ki iya genang mama kuwu tiru bakasira pengen sugi bener sakane majeh puasa
aja mangan aja nginung. Iya. Patang puluh dina. Patang puluh dina aja mangan aja nginung. Kongkon priwen lho. Kongkon Bapak dirakat. Kongkon dirakat. Iya. Jadi yang kigenang ngomongannya bapak kubu kaji ki. Iya. Nurut. Nurut. Bapak tuan rumah ki. Iya. Ini disun bapak kaji turune. Iya. Los je turuning ki burut. Ki burut. Ki buyut. Ah, ki buyut. Iya turuning burutan. Burutnya bapak nira. Ki buyut. Si nama beli ngandel. Ya si raiku lo. Gua ke goblok ke diwari kenteng bae. Si anak kuburannya kak. Ya arahnya kak ki buyut. Ay ki buyut. Ki buyut duduk ki burut. Turun iki buyut. Iya. Nurut reang kisira gandul omongannya mama kuwuki. Iya. Turun iki buyut ya Allah sedakep bae patang puluh dina. Beli mangan, beli nginung gandul saking wis strese. Dan disira turun iki buyut patang puluh dina beli mangan, beli nginung. Beli mangan, beli nginung gandul ya Allah. Mangane? Mangane esuk lengkoh. Aduh. Oleh awan sega kuning. Wah. Sore bubur ayam. Nah, bengi jam rolas bengi goreng telepong beli. Siapa tangan teplong? Ya sirane, kok si wong tetapa mangan enak enak si lengko si sega kuning. Bocokku aja guyon, dak ini dirongok kena kene lo. Ya wis. Dirongok na wong kene lo. Reyang ki sira gandul saking utang wis pirang-pirang wis numpuk. Lor kidul tek utangi kabeh. Bener. Dadi reyang nekat turu ning ki buyut. Kini beli guyon kini? Orang. Nah terus? Sedak kebae ningki buyut. Iya. Barangan ku gandul bener-bener ana hikmae. Ya Allah. Dau oli rong puluh dina. Teka bladus. Waduh. Ya Allah. Macan bro. Dudu. Oh si teka ku dudu macan. Dudu. Weng weng. Dudu. Si teka siapa? Wong nagi. Beli kiyang kada karo sira ketek suwe-suwene kono. Eh wong nagi gandul. Ya kono wong nagi tekan kibuyut-kibuyut nang apa, Ruk? Ya ning omahe langka sih. Ah sira lagi tetapa sih, Ruk. Tetapa. Ya terus saking reyang ki saking wis puteke tek turuti omonge bapakku usur natake. Iya. Sebab maune ku jare mama haji ku usur natane ki. Wis tiru sira ki aja melayu-melayu bokat anak godaga. Iya. Wis tek turuti sedakep bae. Ya terus barangan gandul jam 1 bengi. Heeh. Wah. Sing tetapa sira sing dimode di kita. Sing dimode di kusira. Iya reyang. Ya kenapa mencurang ini kita? Ya buku mengkonon asileku. Sing dimode di sing digoda kusira kita mengerokok kena setan. Iya rokok kena. Nah terus. Oh. Ya Allah dul suarane. Ya ilaha illallah. Ayo nak ayo. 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 Ah gandule maning. Gedenane kuwi ngraine sira dhewe. Ya pripun nyong? Oh. Iya. Ngomongnya karo sira. Iya ya lho. Oh. Wis kaduh. Kita ada wedi maning. Ya Allah bener omongnya mama hajiku surnataku gandul. Nyata. Nyata. Nah terus reang apa suara apa? Tok gelengku busa, busa. Oh, oh. Buta paling kok. Busa, buta sih suaranya gede mah buta. Buta sote ning sandiwara. Ah ini ki buyut, busa. Aduh. Ya teman mata sing ngomong edan. Lah iya tuh. Buta gero-gero bae awan-awan. Tiri, tiri. Eh butane gak goblok kuno. Apa sih? Arane sira ku tiru ora lu. Tiri tiru beli kelingan ngaran dewek tiru sote ning sandiwara ane ki buyut tiri nambah stres. Wow. Nah. Masih kerok-kerok buta barang reyang ku sudah celinguk celingak iya celingak ditaruh celinguk iya celingak celinguk nah borong anu dul matane sepengangen. Ya Allah. Aduh, ya buta ku matane sepengangen. Mama kuwusur nata bener-bener dul. Matane sepengangen. Matane sepengangen. Cungure. Cungur selumpang. Kuping. Kuping sailir. Ya Allah, tiru. Cangkeme cangkeme. Cangkem kaya gorong-gorong telaga sari. Ya Allah. Oh. Wes wes. Kayak gorong-gorong, kayak gorong-gorong. Ndase.
Saklenteng. Ndas saklenteng. Saklenteng. Eh gede kan ndas karo mata kono. Masa ndas mancing mata. Aja ngecer lo. Dulangi. Mata. Mata ki sepengangen. Cungur. Selumpang. Kuping. Sailir. Cangkem. Gurung-gurung. Ndas e. Engko aja gerak balik ngenteni ndas tak tak. Ndas. Ndas. Pegel iki sikil ngarep arep ndas. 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 Beli kelingan. Ah. Masa ndas beli kelingan? Ai matane terus nempel ning apa? Ya gletak nabe ning latar. Masa ya mata gletak ning latar. Nah, terus priwe lho? Borongan ku gondul tiru bakasira pengen sugi gampang. Gampang. Sarate priwe? Kongkon kaya mamaku Haji Sunata. Priwe sih? Kongkon priatin. Sing sabar. Sing sabar. Jare butaku. Mulai sing solot. Bener. Aja nyupang. Iya. Bakal wong nyupang matolinya ku siji dilarang agama. Bener. Tolinya bakal wong nyupang mamatine ning Alfamart. Ah. Oh, wong nyupang mati ning Alfamart. Iya. Iya ya ro kalsa sirama edan. Iya. Bocokku. Nah, mulane ge sing belajar priatin, sing semangat, contoh kaya Kang Rek. Kang Rek ya. Sabar, tawakal, pada setia. Iya. Alhamdulillah tir sukses kene. Anu ini mah ya tak deleng narayangku ya Allah Mama Haji kusur nataki delengan wis sukses sebagainan kaya ngapa baik garintangan kaya ngapa baik tetep semangat nerima nerima apa adane. Nah dul nun kanggo ngormati Mama kusur nata. Iya. Ayo pada kita dihibur karo tembang karo lagu. Iya beli ro kuaran watuk diternak bocah. Siapa kau dorok? Sing mamae warib, mamae warib, mamae warib, Haji Ono. Oh, kau sing Haji Ono? Iya, sing Haji Ono. Kesuwun, Bapak Haji Ono. Yuk, ngormati mamaku sing lagi hajatan ya. Di lagunya sing kira-kira enak kan gandul. Bagian sana dipanggang. Yo, buat kanggo kenangane wong kene. Tapi jare mah gandul. Jare priwen. Ke jare bapak pemerintah mah lagi mesuk tiru waran wong Telaga Sari ya. Aja pada main ya. Aja pada kuclak terutama jare bapak kuwu wong main wong judi ku siji dilarang pemerintah benar kedua kali nyeng sarak naning anak rabi anak rabi pada sengsara genang gara-gara lakinya main baik benar aja pada kaya tiru. Oh aja kaya sira. Tiru intek-intekan di genang kucelak gandul. Iya taruh. Demi Allah reang di melarat di genang kucelak. Priwe siru. Genang togel. Ini nyata antar beli nyata. Terus priwe. Reangku umma didol untuk genang kucelak. Iya. Sawa didol untuk genang kucelak. Ya Allah. Demi Allah. Iya ya. Maka sukiki arep adol maning. Sukiki arep adol-adolan maning. Iya genang kucelak. Ngadol gelang rabi nira. Oh gelang wisentok. Mono sesikute ku. Ngadol kalung rabi nira. Eh kalung wisentok minggu mau gandul. Ya Allah. Sukiki arep ngadol apa maning lu. Adol masjid. Ah. Masjid Telaga Sari apta gedol. Masih didigol cirane turunin ngendi. Bala desa. Bocah pada setan. Rusak bocah. Karo calling-calling kanggo sedulur-sedulur. Kanggo sedulur singanan ning kene kabeh.